Pasukan Joget Yogi Band bareng. Goyangnya masku. Waru-waru doyo, goyang ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong, saiki ne ana ngendi? Tuku-tuku apa lasep, kangenku wis macam-macam. Mas Karjo sikat Vega. waru-waru donya ojo mung pinter ngomong sing penting tandang gawene bersama-sama bareng-bareng tanpa gaya. Asai Vega. waru-waru doyong ning pinggir kali. Ayu kinclong-kinclong kowe tansah tak enteni. Benang lawe koso omong yen ra kowe aku omong. Iya. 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 Bersama-sama bareng-bareng tanpa merotot gaya. Iya. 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 Waru-waru doyong ning pinggir kali. Coba pinter ngomong sing becik bisa nyatoni. Tuku cangkir satutupe ayo mikir nasib bangsane. Vega. Doyong ning prabatan. Ojo mung pinter ngomong senenge nyalakian. Kabut-kabutan ono dalan sikut-sikutan golek jabatan. Iya. Waru-waru doyong ning pinggir kali. Ayu moblong-moblong kowe tansah tak enteni. Tuku-tuku apa lasep, tanganku wis macam-macam. Duh tak belum. Iya.
Ya ora apa-apa Ya, Mas Yoga. apa-apa. Ya. Kita Ya, iki piye ta iki? diwajibke sik sak lagune sik, Iya. bare gek guyone Heeh. ditokke ya Pak ya. Iya iya. Ngono to? monggo. Wajibe. Ayo mus wajibe mus. Mus. Iya. Engko tak pijeti ya, nak, ya Le. Aku ndek mondolan. Ya, wajibe iki. Aku demono lan sasusure ibu aja godolanan namun dadi keguyu. Aku demono lan sasusure ibu aja godolanan namun dadi keguyu. Mono lagu siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kiai. Mono lagu siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kiai. Mono lan sarodo dilalaka padha lagu latihan seni same bae bae. Mono lan sarodo dilalaka padha lagu latihan seni same bae bae. Kaya ana gondol amit soning wintilana garane makmur rapi dasar Pancasila. Kaya ana gondol amit soning wintilana garane makmur rapi dasar Pancasila. Simbadarku pataka dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadarku pataka dicampur santen mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Lumayan iki lumayan. Masuk. Lumayan. Iki ning jurakane sentong bareng ratu mangkat latihan ya lumayan. Nah, lek cuwel wis. Ya, mlaku kok wajib, Mas. Yoga. Wajib sik, Pak. Wajib. Wajib. Ya, monggo. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Ada sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Di Mas Rudi dilakoke sik lebar iki monole ben pidato. Ya. Ya, ana Ya. request apa tadi mau sing WA ki? Apa? Genduk ayu rupane Genduk. karo Sidorondo. Sak duwe apa kuwi? Wis. Apa Pak Onol? Sidorondo. Sidorondo. Senenge rondo-rondo. Ayo kae di mbok kabeh. Iki rondone apa Robi? Kiri. Kiri. Nek aku ya rondo tetep milih-milih. Ya rondone wis baris Kak ya. Rembuk Napa kok mliri? Rondone wis baris. Rondo sentong ya neng kaya rondo sentong. Aku rondo sesar kok. Gah nek rondo sing Yo, Sidorondo Mas Rudi. Iya. Ya. kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku piye aku sago ngepeni. Kabeh iki ora perlu dikaturi. Janjiku biyen aku sako ngenteni. Kowe lan aku mongko dadi jodone. Ora kena prawan. Dinteni apa? Tak peni
kira dok. Di duet karo Mbak Nada ya. Iya, masuk. Yo. Yo. Monggo Mas Yoga. Biyen mula sliramu wis tak aduri. Golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murah saiki ne dadi rondo. Aku ora bakal dadi sego. Sayang Batutku tanpa hukumu ngerti kono lamaran sing tak tompo. kabeh iki perlu dikaturi janjiku biyen aku sego ngenteni Kau iki ora perlu dikandani. Janjiku piye aku sanggup ngenteni. anakku muga dadi jodhone ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ing nyatane tresnomu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhi pangapurane. Aku mati seneng kebutuhan selawase. Iya namun sliramu wis tak aduri. Golek bojo sing tresno welas sejenia. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murah saiki ne dadi rondo. Wis kebetul kabeh iki ora perlu dikaturi janjiku biyen aku sego ngenteni. Aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawane tak anteni rondone. Wis kabeh arep sawi. Requestan saka Rondo kono kae kok jenenge. Rondo iki samping panggung ya. Aku iki gak anget-angete malah. Alah, toh. Malah serampung lagune. Ya kok disambung meneh lagu liyane. Ya wis lah. Ya wis Wis kenalan sik. kenalan sih. Iki ketoke personil anyar iki Mas. Heeh, mangane iki abing-abing kaya tengu. Kayak wingi iki aku wis mangkat. Ning mimpi bisa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, aku ora iso ya, Pak. Silakan. Aku lali. Lah apaan iki wingi lali aku. Ya wi belajar wi. Belajar Iki piye iki? Ah ya wis lah. Tepangaken Get-geti wae ora usah get-geti ngono kuwi. Ah. Tepangaken nami kula. Niku mau sapa ya? tengu. Sing anu senengane nang celempit-celempit wong abing. Aku ki lali jenengku sapa, Tik? Lah sapa to? Aku wong kono kae. Wong endi? Ya sing ana basane Tik ngono kae. Oh, berarti Heeh, Tik. dhuwur kono Dik.
Iya nek. Iyalah. Tapangaken nami kula bendot. Nggih. Kula lari saking mriko nika. Oh nek. Ra cetha ngono kae, rupane ra cetha. Kula sarencang tindak mriki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pindho ya, pindho. Bonus. Yo, iki kayak meeting karo juragane. Aku lali aku garepane. Oh iya. Oh iya Pak, iya. Oh nggo irus bareng gak men. Aku titip ya. Iki penangkal udan. Aku ki wis lali lumayan. Wingi Ya. aku ora mangkat wong aku bolos kok. Jangan lupa dong, makanya harus latihan. Yes. Nek ora ngene iki aku lali. Ya. Ora lek kuwi teh grogi ana Mbak Nada nang kene njuk grogi. Ana cewek aku isin. Wingi ra ana ceweke kok banji kok ya. Malah semangat ya nek ada banji. Piye Pak Monol? Pripun iki ajeng kapake iki anune pasukane? Pentungi mawon. Waduh, Kok leganis meneng Pak. galak men. Ojo, tak masih ora gelem mangkat. Maksudnya pentungi no betul gamelan. Oh, jin. Nah, kono lak jelas. Abang tuh salah paham. Ah, sampean kok iros kok aku pedung kok iros kuwi piye? Nah ini kan buat nyiduk jangan. Di rumah jangan apa? Ya jangan kelonan. Waduh. Enak enggak? Ya kalau nggak enak ya dienak-enakan. Kowe. Ya. Yes. Ya. Semua siap gerak. Barisan diluruskan. Gerak. Marpitan, markulon. Krek. Yo, lagune apa Pak saiki? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim ya salim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Bapak-bapak kita edakian. Agenipun sholat sampun ngantos semitalan. monggo bapak-bapak tidak ingkang iya. Agenipun sholat sampun ngantos semitalan. Pramila papriksa wonten ing dalu niki. Yen wonten lepate pamono nuwun ngapura. Nah, Iki piye iki? Iki kok sampe piye? Wis kok. sing tengah api, sing pojok iki lho. Ha. Hale lula lali, hale nganggo tek ki mau tek. Iya tek. Yo, apa iki Pak? Apa Pak Monol? Aduh. Wei mike Pak Do, wei mike. Wah, kowe Pak geduk ngono lho. Waduh, iki dijojah iki. Yo, diwajibke saya. Oh iya, wajib ngain. Wajib ngain kok. Eling-eling ya Pak, nek sesuk ini ngain iki. Wajib apa? Wajib ngain. Enggak ora cetha. Yo. Piye? Wajib main lanang wadon rasida turu. Waduh. Ki mau kleru lek nebak, Bro. Wajib ngain lanang wadon ora mlebu ngono. Mlebune ngendi posko? Turu mandak kita ayake. Ya, yo. Wajib kailalan wadon luru ilmu. Wajib kailalan wadon luru ilmu. Ojo liren yen durung rusak kudumu. Ojo liren yen durung rusak kudumu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Wajib ngain lanang wadon loro ilmu. Munding ilmu kudu sing sregep sinau. Munding ilmu kudu sing sregep sinau. Mas Yoga iki
Jogete kok ane sing kaya ular keket. Kae. Kae. Heeh ning kono. Iya. Siapa toh? Aku ngerti Ya. nek nikah. Eh. Sregep. Sregep malah. Sregep. Heeh. Malah ayo kowe mau, Dik. Yo, diwajibke sih, Pak, sedikit. Yo, apa iki? Yo, wajibe. Apa iki? Ngelmu iku. Ngelmu iku. Monggo. Yo. Diapalke Mas Rudi, yo, ngelmu iku. Mas Rudi. Ngelmu iku ayu kaya dari urip mulya mulya kaya dekasawari urip mulya mulya kaya dekasawari yen den taton rasane mari mari yen den turut munggah swarga buka mori yen den turut munggah swarga buka mori Bingung. Ngarep pas buri kleru. Rene. Piye ta iki? Alah, geri ngedak sisa. ojo ki eman-eman mike ora sirahe Komplong barangnya goblok, komplong. Yo. Saiki diwajibke apa mlaku sik? Ndekno latihan cengcengklaan. Ra tonjo. Yo, sing apik saiki. Yo. Siaran apik. Sengkeri men Iki disiap. top. Yo ora lunga ya. Yo, wajibe kanca ayo kanca. Semene, Mas. ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab wektu iki kanggo meringati piyos Kanjeng Nabi Muhammad kang suci Lana kabeh kancaku kabeh kudu laku ludu laku-laku kancane bersatu aja bersaudara muda paturan muda kaya kewan mung rebutan banget ojo padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane kala kancane rupa ala nanging kasebada mula dipilala kancane pemuda lan paling kawula dateng para desa ampun sami nyacat mangke dak maksiat kata sambut jaga laku-laku kula menawi labat nyuwun pangapura. Yes. Kompak iki. Ya. Lumayan. Ya. Yan, yo. Kono, mareng ngalor. Arep ngalor. Heeh, mlaku-mlaku sik. Yo Mas Yo, kono jarane disiapke Mas. Jarane. Ya Mas Rudi yo. Ya Pak yo. Seger kita gawe seger. Nang pinggiran bengawan ana sasatya kandhane sliramu eling-eling samane semono wis ganti pelan katiga pening pikir pengawan sabar-sabar mong sakelingan pening ketalimu rasa kok iri jadi kang suci
Wis ora Yo, apa-apa. Yo. itu nikmate. Yo. Heeh. Kono. Lagune apa? Jaranan. Jaranan apa? Heeh. Heeh. Dek minta manut. Ya. Ya. Apa jaranan? Yo. Jaranan Mas Rudi. Sulingane. Tolong. Sedaya pamriksa sampun sami kula sakanca bedhing imbang-imbang. Sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono kados jaran kepang. Rame citane anggone bebarangan, padha pepenggalan padha tetunjangan. Prajurite kabeh padha salang tunjang, prajurite kabeh padha nunggang jaran. Jarane lanang mlayune nagar-nagar, amato akhir raja Arya Penangsang. Ra ana sing kalah, ra ana sing menang, prajurite kabeh padha nunggang jaran.
Sikro sikro nganyongko angayai karya makarya ning praja tumanggung sakon sakjut taliwondo manunggal setya nembya dina nasib sarane kumurun amaru karya estu putoyo rawuhan sakoto saturu-turu. Iya iya iya. Sikro sikro kanyangka angayai karya makarya ning praja kumanggung sakon sakjut taliwondo manunggal setya damya trina nasu swarane gumuro samya rumet karsa ngestu padha rawuh tata sajuru suru ngayahi karya. Sikro sikro kalangka angayai karya makarya ning praja tumanggung sakon sakjut taliwondo manunggal setya damya dina nasih swarane gumurun samarang kasa ngestu padha rawuhan sanata saduru-turu ayahi karya. Iya laren barang kok. Yo. Yo yo. Wong
Jangan nulis wong manis di atas kaca. Jangan nulis wong manis di atas kaca. Kalau nulis wong manis di atas meja. Jangan nangis wong manis karena cinta. Jangan nangis wong manis karena cinta. Kalau nangis wong manis karena dosa. Kalau ku tahu wong manis manisnya susu. Kalau ku tahu wong manis manisnya susu. Tiada wong manis selain hujan berdebu. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Jarum-jarum wong manis sembarang jarum. Tapi jarum wong manis banyak lukanya. Yo, bali nang asale.